Saking keluarga besar yang Ibu Suharsi, Suharsi Sakwarto, dalam rangka pelayan jenazah almarhum Bapak Atmo Dimejo Lesati ingkang sampun marak sowan wonten sedherek Allah Subhanahu wa taala. Selawat punapa dening salam kathah tumaturaken kagungan kita Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawatipun Nabi bangsa wasilah uswatun hasanah. Nimatyaning kita dalu punika. Langsung kemudian monggo panjenengan tansah ngaturaken rawuh puji syukur wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika panjenengan dalasan kula tasih dipun paringi kesehatan kesempatan saengga tasih saged ngrawuhi nderek bela sungkawa sedanipun simbah almarhum simbah Atmo Dimejo Aryasati. Awit saking punika kula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun simbah Atmo Dimejo Sardi. Ing sepindah ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng dalu ngaturaken agenging panuwun nggih panjenengan sampun nglonggaraken wedal sa penggalih saengga saged nderek bela sungkawa awit sedanipun simbah Atmo Dimejo Sardi. Keluarga ageng ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wong dene kalaras wonten ing dinten Rebo Kliwon surya kaping 28 Juli warsa 2021 panjenenganipun almarhum simbah Sardi Atmo Dimejo Sardi sampun kapundhut wangsul wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi lantaran gerah sepuh. Panjenengan sedayanipun Mbah Atmo Dimejo Sardi badhe sowan wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mboten wangsul saklaminipun. Awit saking punika ambek bilih nalika sugengipun gadhah lepat dhateng panjenengan sedayanipun mugi panjenengan kersa paring pangapunten. Urip Pak nggih. Mugi mawon panjenengan gadhah lepat dhateng Bapak Atmo Dimejo Sardi mugi Gusti Allah ingkang paring pangapunten. Ambek bilih nalika sugengipun tasih srawung dhateng panjenengan mbok menawi tasih gadhahi petangan punapa kemawon ingkang dereng saged karampungaken samangke saged karampungaken kalih putra wayah ingkang tasih sugeng ananging mbok menawi sampun panjenengan ikhlasaken keluarga sing namung ngaturaken agenging panuwun lan ugi mboten kathah rumpen keluarga sing simbah Atmo Dimejo Sardi ngaturaken agenging panuwun dhateng sanak sedherek tangga keluarga kasuwun nderekaken ngontapaken layon wonten ing papan pungkas papan ingkang terakhir inggih menika wonten makam Dukuh Karang. Anami nyambut bilih para pembela sungkawa gadhah pambengan ingkang langkung wigatos keluarga ageng namung nderekaken sugeng kondur sowang-sowang mugi rahayu wilujeng ngantos dugi salemipun piyambak-piyambak. Sakderengipun dipun bidhalaken kula nyuwun kesaksian panjenengan nalika sugengipun Mbah Atmo Dimejo Sardi menika kalebet yang ingkang awon napa sae Pak? Sae. Napa awon? Sae. Awon napa sae? Sae. Alhamdulillah mugi-mugi Mbah Atmo Dimejo
sedo kanthi husnul khotimah. Amin. Mboten ingkang saged kula aturaken namung bilih anggen kula matur kata kalepatan kekirangan pun kula nyuwun ngapunten pangapunten. Samugaipun sampun samekta sumangga layan saged kabijalaken wonten ing papan ingkang singkatan. Makatan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.